Warisan Peti Tembaga. Ing tlatah Surakarta ana sodagar jamu lan tabib sugih kang duwé anak lanang siji. Anake mau dijenengi Suwita supaya dadi bocah kang bekti marang wong tuwa, sesembahan lan Gustine. Sawijining dina si sodagar kang wis tuwa lan lara-laranen ngundang anake lanang mau. "Le, bapak wis tuwa. Anakku mung siji kowe. Kamangka ibumu ya wis suwe ndhisiki bapak," kandhane Ki Sodagar. "Nggih, Pak. Lajeng kersanipun bapak kados pundi?" semaure Suwita. "Bapak kepengin kowe nerusake kabeh penggaweane bapak. Bondo kang dak duweni bakal tak warisake marang kowe, Le. Terusno lan jaganen supaya ngrembaka. Dadi yen bapak sak wayah-wayah dipundhut Kang Maha Kuwasa wis tentrem." "Bapak sampun ngendika ngaten. Kula tansah ndedonga mugi-mugi bapak kaparingan panjang yuswa." "Ya nuwun ya, Le. Kowe pancen anake bapak sing becik. Ning sapa to, Le, sing ngerti umure manungsa? Welinge bapak, Le, openono kanthi tumemon kabeh warisane bapak. Aja ana kang cicir lan mbok buwang muspra." "Inggih, Pak, sendika," wangsulane si Suwita. Ora let suwe Ki Sodagar lara lan ndadekake tiwase. Sapungkure bapakne, Suwita bingung kepiye anggone bakal njaga lan ngrembakakake warisan kaya welinge bapakne. Nalika bapakne isih urip, dheweke wegah sinau bab jamu lan ngèlmu tabib. Bola-bali bapakne ngelingake nanging ora direwes. Suwita kepenaken dolan lan mubra-mubru nganggo bandane bapakne. Suwita uga wegah sinau aksara Jawa kang wektu iku lumrah dienggo maca lan nulis. Rumangsane bandane bapakne kang akeh ora bakal entek tekan kapan wae. Dheweke ora mikir menawa sawijining dina bapakne bakal séda, saéngga dheweke kudu nyambut gawe dhewe. Amarga ora duwé ngèlmune, usaha dagang jamu kang dicekel Suwita saya suwe saya sepi lan akhire bangkrut. Wong-wong kang biyen percaya tetamba marang bapake Suwita ya wis padha pindah tabib. Senajan mengkono Suwita durung rumangsa dheweke isih ayem merga bondo warisane bapake isih akeh. Suwita terus urip mubra-mubru tanpa gelem nyambut gawe. Barang-barang piranti dodolan jamu uga babar blas ora diopeni. Mbaka sethithik warisan lemah kang pirang-pirang diedoli kanggo seneng-seneng. Sawise lemah entek banjur adol isine omah. Sawise bandane entek, kanca-kancane Suwita kang biasane melu kepenak mubra-mubru mangan warisane Suwita mbaka siji padha ngadoh. Wong-wong kuwi padha emoh nanggung rekasane Suwita. Suwita mung bisa nangis nggetuni apa kang wis dumadi. Sawijining dina Suwita krasa ngelih lan ing omah ora duwé pangan apa-apa. Dhuwit uga babar blas ora duwé.
Suwita banjur miling-miling golek barang kang bisa didol. Nalika mlebu ing gudang mburi, Suwita weruh ana peti kang wis katon iteng ora karumat. Ing sela-selane tumpukan kayu garing tilas bubrahan omah. Alon-alon Suwita nyedhaki lan ngelus peti iku. "Peti apa iki?" pitakone Suwita ing jero ati, karo age-age ngedohake lan nyipat-nyipatake tangane kang kena rereget kang tumemplek ing peti. Suwita golek lap suwekan gombal, banjur ngelapi peti cilik mau. Peti digolang-golingake, ancase kepengin goleki gembok kanggo mbukak peti mau. Nanging tetep ora bisa nemokake. "Peti apa ta iki? Kok ora ana gemboke? Gek rupane iteng ora kerumat. Ning peti iki mesti dudu barang pengaji. Wong bapak ora masrahake marang aku. Mbok menawa iki peti tilas wadah bahan jamu kang wis ora kanggo. Wis tak dole wae. Lumayan kena kanggo nyambung urip." Gremenge Suwita. Tumbu oleh tutup. Pucuk dicinta, ulam tiba. Ndilalah Pak Bejo bakul rosokan liwat golek dagangan. Langsung diawe dening Suwita. "Pak, Pak, mang mriki kula gadah rosokan." Bakul rosokan rindik asu digitik. Enggal marani sing nyeluk. "Badhe sade menapa, Den?" pitakone sakwise nyedhak. "Aku jane ora duwe rosokan, mung duwe peti tuwa iki. Apa sampeyan gelem nuku?" "Wo, lah nggih purun. Pundi ingkang badhe pun sade, Den?" "Iki, Pak, peti iki. Apa kira-kira payu ya, Pak?" Pak Bejo nampani banjur namatake peti mau. Merga kulino nyekel barang rosokan, Pak Bejo ngerti yen peti ireng iku sejatine tembaga. "Niki peti tembaga, Den. Ning kok mboten wonten gemboke nggih?" "Leres, badhe pun sade, Den. Napa mboten eman-eman?" "Ora apa-apa, Pak. Paling kuwi peti wadah jamu, kaya barang-barang liya sing tak dol marang sampeyan kae. Wis tukunen, Pak. Aku ora duwe duwit." "Estu, Den. Mengke menawi jebulipun peti menika isi barang pengaji, dos pundi?" "Ya wis, bejane sing nemu. Nyatane aku ora bisa mbukak. Ning tak kira ora, Pak. Awit bapak ora tau weling apa-apa bab peti kuwi." Pak Bejo enggal mbayar peti mau kanthi murwat, banjur pamitan. Sepasar sawise iku Pak Bejo katon ibut mili barang-barang rosokan direwangi anake kang jenenge Untung. Untung sajak kesengsem nalika nemokake peti tembaga kang rupane wis maleh dadi iteng. Saking kesengsememe nganti sawetara dheweke usak-usek ngresiki lan golang-golingake peti mau. "Ana apa to, Le?" pitakone Pak Bejo. "Niki lho, Pak. Kula kok penasaran kalih peti niki. Gek isine napa? Tur niki sareng kula kosoki sekedhik kados wonten seratipun lho, Pak." Pak Bejo ndelehake barang kang dicekel, banjur nyedhaki anake. "Iya, Le. Peti kuwi tak tuku saka Den Mas Suwita, putrane sodagar jamu kae." "Pak, cobi kula resikane peti niki nggih?" kandhane Untung karo mlengeh.
Padune kowe iki ra gelem ngrewangi bapak to, Le? Ya wis kono sak karepmu. Ning mengko nek wis rampung ge ngrewangi bapak maneh. Kandhane Pak Bejo sareh. Pak Bejo pancen ora tau nyengeni anake si Untung. Awit Untung bocah kang bangun turut marang wong tuwa lan sregep sinau sak barang ngelmu. Nadyan anake wong ora duwe ora dadi pepalang anggone sinau. Umur 15 taun Untung wis pinter maca nulis aksara Jawa, baut joget lan uga nembang. Untung enggal mlayu menyang mburi ngomah karo nggawa peti. Gage dheweke njupuk banyu nganggo ember, golek awu lan gopek jeruk pecel ing wetan omah. Sawise sumepak kabeh Untung enggal tumandang gawe. Sawise sawetara wektu Untung rampung ngresiki peti tembaga iku. Hambegane katon krenggosan lan kringete nelesi klambi kang dienggo nganti teles kebes. Untung ngrasakake tangane kemeng nanging atine marem. Peti kang maune iteng butek malih dadi abang tuwa mencorong. Untung ngiling-ilingi peti mau kanthi teliti. Peti cilik iku digawe saka tembaga kanthi ukir-ukiran kang endah. Ing tutupe kang mlengkung ana tulisane nganggo aksara Jawa. Untung kang seneng maca enggal nyetitekake tulisan mau. Jebul isine pituduh kanggo mbukak peti. Untung enggal nyoba mbukak peti kaya pituduh kang tinulis ing tutupe. Tanpa kangelan, Untung bisa mbukak peti mau. Untung mlongo lan kaget nalika weruh isine. "Pak, Mbok, mriki." Untung undang-undang wong tuane. Pak Bejo lan Bu Bejo enggal nyedhaki anake. Wong loro iku uga mlongo nalika weruh isine peti. Ana kitab kang rupane wis kuning, gelang kalung ali-ali lan tusuk konde saka emas. "Iki duweke Den Mas Suwito, Le. Dudu duweke dhewe. Kene tak balekne." Kandhane Pak Bejo karo nyaut peti mau. "Pak, mangeru miyin. Ajeng diwasolake teng pundi? Den Mas Suwito sakniki pun kesah mboten ngertos parane. Daleme sing magrong-magrong nika pun dadi gadahane negara. Awit Den Mas Suwito mboten saged mbayar utange." Kandhane Untung. "Tur malih, Pak, Den Mas Suwito rak nggih pun sanjang menawi pun ngiklasaken peti sak isine ingkang jenengan tumbas to, Pak?" "Iya, Le, nanging rasane ora mentolo jele." "Pun ngeten mawon, Pak. Peti niku kula nggahe. Kapan-kapan nek Den Mas Suwito wangsul nembe kula wangsulaken. Ning saenipun awakipun piyambak mboten sah crita-crita, mengke ndak malah geger." Pak Bejo lan bojone pungkasane manut apa kandhane anake. Untung banjur nyimpen peti mau ing kamare. Saben bengi Untung mbukak peti mau kanggo maca isine buku kang tinemu ing sakjerone. Dene mas-masan ora tau dijupuk babar blas. Setahun wis mungkur. Ing kutha Surakarta ana tukang jamu lan tabib anyar kang kondang. Akeh wong jejamu lan tetamba mrono kang padha jodo. Saya suwe pelanggane tukang jamu lan tabib iku saya akeh, saengga bakulane saya ngrembaka.
Ora nganti 2 taun sabanjure tukang jamu iku wis dadi sodagar jamu lan tabib kondang. Sawijining dina sodagar jamu ketekan wong ngemis kang mesakake banget. Awake kuru, reget, lan sandangane padha bolong. Wong ngemis iku njaluk jamu amarga awake krasa lara. Pegawene sodagar jamu padha bingung arep menehi penjaluke wong ngemis mau apa ora. Pungkasane para pegawene iku malah padha udreg dhewe. Ora suwe si sodagar jamu teka. Takon apa kang lagi padha dadi underan. Pegawene crita menawa ana wong ngemis njaluk jamu. Si sodagar enggar akon pegawene supaya nggawa wong ngemis mau menyang kamar minangka pasien. Sodagar jamu kaget nalika weruh sapa sejatine wong ngemis iku. Senajan wis malih nanging sodagar jamu ora pangkling. "Nuwun sewu, Pak. Panjenengan rak Den Mas Suwito toh?" "Nggih, Nak. Panjenengan kok ngertos kula? Kamangka kathah ingkang sampun mboten tepang kalih kula awit kula sampun dados tiyang keserakat. Panjenengan menika sinten?" "Kula Untung, Pak. Anakipun Pak Bejo ingkang asring numbas barang-barang panjenengan." "Oh, inggih. Kula kemutan. Lajeng sakmenika Pak Bejo wonten pundi?" "Bapak tasih wonten dusun kalih simbok. Sampun sakmenika monggo kula aturi siram lajeng dhahar rumiyin. Kula racikaken jamu supados sarira panjenengan langkung kiyat." Kandhane sodagar jamu kang jebule Untung ana anake Pak Bejo bakul rosokan. Sawise adus lan mangan, Suwito banjur ngombe jamu racikane Untung. Awake ngrasakake luwih seger lan kuat. "Nak Untung, napa pareng kula nyuwun pirsa? Saking pundi jenengan sinau ngelmu ngracik jamu lan tabib kok saged kondang? Kula sing anake tabib lan sodagar jamu malah mboten saged." Pitakone Suwito nalika lungguhan ing teras. Untung banjur crita kabeh lelakone nganti bisa dadi sodagar jamu lan tabib kondang. Dheweke bisa mangkono amarga sinau saka buku kang tinemu ing jero peti tembaga warisane Suwito. Kabeh ngelmu saka buku iku dicakake kanthi triti lan tlaten. Untung uga crita menawa peti iku ana isine mas-masan. Kabeh isih sumimpen wutuh lan bakal dibalekake marang Suwito. Suwito kang krungu critane Untung mung iso ndungkluk, getuni awake kang cubluk, ora gelem sinau, saengga kelangan warisan kang pengaji banget. Nanging kabeh wis kebacut. Warisan kang ilang ora bakal bali nadyan digetuni. Suwito banjur gumregah tekate. Ora ana telate kanggo sinau. Dheweke nedya Suwito lan sinau marang si Untung. Pungkasane mas-masan saka Untung dipasrahake Untung maneh supaya kanggo nggedhekake usahane. Dheweke njaluk supaya didadekake pegawene sinambi sinau ngelmu jamu lan tabib. Untung ora kabotan karo penjaluke Suwito. Dina-dina terus lumaku. Suwito tumemen anggone Suwito lan ngudi ngelmu saka wong kang wis ngopeni warisane.